ikmalan kelawan realisasi, kelawan mujudke ngamal lil hailati kedue pengreka dayane fil wusuli ing dalem arep nekakake ila maqasidihim maring pira-pira sejane utawa nggon sejane dheweke kabeh. Mustafhimina tur ngekei pemahaman, wong sing padha ngekei pemahaman nang ngene bapakne niku ngala wajhit tangajubi ing atase bentuk ta'ajub gumunke li anahu krana sak temene utawi bapakne maksude Nabi Yakub iku ngalimah ngerti sapa Nabi Yakub minhum saking anak-anak niku saking dulur-dulure Nabi Yusuf ngerti asua ing gawe elek hati arep gawe su wa hadza utawi iki iku mabni tetep ngala muqaddimatin ing atase muqaddimah utawa pira-pira muqaddimah pira-pira awal-awal mahzufatin kang dibuang. Tiba-tiba ana kalu padha ngucap iki ngarepe ana cerita panjang. Nek cara wong ngomong ki singkat cerita ngono kuwi. Wong nek disingkat ya jenengan nglirik jam to kok. Mula terus singkat cerita. Iki ora saka kula niki asline kene iki. Wa zalika utawi kang kaya mangkono iku annahum sak temene utawi dulur-dulure Nabi Yusuf iku kalu padha ngucap sapa dulur-dulure Nabi Yusuf awalan ing dalem awale ing dalem kawitane li Yusufa maring Nabi Yusuf Tidak ceritane saurunge matur bapakne mestine gila iki diceritake do mbujuk Nabi Yusuf sik kok ya. Dijak dolan ning mburi omah ning Sormpring. Karo gawe omah-omahan ning nggon lemah duduk kae. Nah, kuwi terus bujuk memang sebelum kalu ya abana ada sejarah wong ana mukadimah ana cerita awal salah satu bentuk cerita awale dulur-dulure niku do omong ro Nabi Yusuf awale do omong le omong ukhruj metuwa sapa sira Nabi Yusuf ma'ana karo kita. Nek resminahu ya sartane kita. Ma'a niku ora sarta huruf jar ma'a. Ukhruj ma'ana ila sohroi maring lapangan. Anu sup sesuk sore dolan bal-balan ning lapangan. Dijak bal-balan ning lapangan.
Tenane Mas. Kowe tenan karo tak tukokke mbah gula sunduk. Iki bocah sing iki. Maksudnya Yusuf iki isih bocah. Terus mung arep dipakani karo kaya wong tuwek-tuwek ngono iki. Ayo ora jodoh. Waduh kok ya wong kula iki angger mulih jemput ngono ae. Nyate ya, moh. Mesti ora tau gerung. Lotek kowe ya, moh ngono saya seru. Ini jajal nyate apa lotek? Nari iki mesti ya ngono. Mesti oke lah, beda nek bocah karo tuwekan ngene. Lambene beda, ilate beda, selerane beda. Kita kudune nek omong ya diadaptasikan karo sing jak omong, ora kok sing jak omong kon melu kita kuwi jenenge ego. Ego kuwi sing jenengan ora nganggo anu perasaan. Ketoke perasaane mati jenengan. Ming menang le alus raine. Lambasan ngono, lah pengen mam apa ya? Seblak mangking. Seblak mangking ndi? Kuwi nggon sumber kono kuwi. Akhire njaluk seblak kono kuwi. Kayak aku ndelok ne jajan yo jikuki dhewe mentah kabeh. Piye? Kowe nyuwun rabi. Ora dong aku ora wae. Terus omong aku tak level 3 yo. Level 6 yo lah, itu yo lah. Yo ora dong aku ya ngono level-levelan. Aku yo ora dong terus mulai level-levelan iki. Level 1 rada pedes, loro iki pedes sedengan, 3 iki pedes banget. Gua nek 7 ora ono yo bine. Sing dijukuk ijo-ijoan, cakar, terus wah sapa kae ora tak tau jenenge. Lemuni kaya utik cilik-cilik kae iki opo? Jebul jamur. Awake dhewe beda lambene. Mula iki ra kakang-kakangne itu le mbujuk le ngrayu ning Nabi Yusuf medun ora kok Nabi Yusuf kon melu selerane kakang-kakangne ora ning mereka kowe pengen apa wae sih utawa pengen endi yo sesuk metu ngono kuwi pengen endi kowe Malioboro ora apa-apa ning Malioboro pokoke mlaku ngalor sak kesele bali ngidul rasah nang mall kono klambine ana sing sedeng lobok kabeh sesuk ning lapangan ila mawasina ila mawasina maring pira-pira karep kita fanastabiku mongko bakal njaga utawa netepi sapa kita utawa ngejak balapan sesuk ning lapangan terus balapan fanastabiku fastabikul khairat ning nek iki fanastabiku kita balapan goni sak golek goni wae angel golek goni anane sak jejak karo kene ambyar sake mesti jebol sikil gebuk maling kono ae. Ambyar aja neh
bagor sing lanange jebul ngono kok. Ben rada kasar titik apa sing nyuting ra ono. Sing nyuting ki lagi arep rabi. Iki persiapan iki. Ya lagi arep rabi. Sok minggu kliwon rabi. Kula wong tuane itu padha karo kula kira men dikabari sik dhewe ya. Ya sak elek-elek aku ya wong tuane padha karo aku. Pipite jenengan nganggep ra apa. Beneran angger kira klintong-klintong. Nggawa taplak kothake tak tutup lawange. Iya. Ora nganggep kok ae mesti ngarep munjungi. Tutup lawange. Assalamualaikum nengke ae ben. Dosa ya men ranjang. Jebul titip keretan. Asem ya. Mbak Suti, tane mboten nonton Mas Kyai. Lah napa niki enten titipan. Aku guyu tampet. Kok kene. Munjungi jenenge munjungi ngerti kunjungan titipke wong. Kula ya sembrono karo Mbak Suti mangpek mbahan. Yang sing menyang jenengan. Aku yang ngrungokke nek pas tak temoni kae napa niki dicaosi walah. Wong lafate dicaosi. Ramoro aku wong dicaosi. Dicaosi maknane dicaosi nek cara ngukur ra diwehi to. Ya wis wong diwehi kok. Ku salah le omong kleru aku. Tapi juga ada undangannya ya. Lah iya omong niki kan numbah sego ngono wae. Ngono angel. Ini yo wong Jawa itu kan serat dengan andhap asore tata kramane nek wong Jawa itu. Dadi tembung-tembung ki bimakna sanepa ning lafate lafat andhap asor. Mula arep dicaosi kae ya sing dicaosi kudu dong. Ngono kuwi jenenge padha ngertine. Nglungguhke Jawane wong Jawa ora ilang Jawane iki nek ngono kuwi ora kok mingkur nang nggon tembunge nek kur tembunge kuwi. Sing penting iki paham karo sanepa Jawa. Mbok kula nyuwun ngeten nika ki tuku maknane. Lah sing cah saiki nyuwun bayar lah iya. Bayar padake wong tipis. Ning rak ya lafat tata kramane nyuwun. Mula niki ling bujuk rayu wanas tabiku. Kita neng lapangan terus balapan. Terus balapan. Kae ana bangku cilik-cilik ngono kae. Kae ana dhuwit 5.000 kok sing sikik dhewe pek kabeh. Ati giwa. Seneng kok ya ora balapan gendong bojone dhewe-dhewe. Gek nang lendutan nang nggon sawah lendutan balapan gendong bojone. Iya ya
Wah, lah yo bojone sing piye kingkong ambil. Wong urip kono dicungki wong lemah jlungup coba. Wah, akhire sing wedok langsung ngipake kene. Aku sing ngarepe ngono. Ora digendong. Mencekel gurone seret wae rampung. Ha sing lanang yo bangkring kok yo. Mula goleki sing anu cilik enteng lho. Nang yo ora iso ngono kok golek. Kuwi sakarepe Gusti Allah. Rasa, karep, klop ngono sing gawe Allah. Nek ora sing gawe Allah, nek sing gawe jenengan nek kabeh klop. Wong sing gawe jenengan ora iso, ngono kuwi iki sing gawe Gusti Allah. Jedule rasa kuwi. Ambok prejenge kaya Luna Maya. Prejane ra klop. Wes. Engko mesti ketemune kene gelem kono gemang, kono gelem kene gemang. Lah ngono ki to wong ra klop. Jal. Nek upamane wonge kok Luna Maya. Mbasan wonge kok empok ati. Ning kok klop. Walah ya biyen-biyene wangun kae. Mlaku ya sarimbitan wangun kae. Nggo seragam sarimbitan kuwi. Karang kabeh iki ming Gusti Allah kita itu nek nggon rasa karo nek nggon klop jenenge jodoh itu wis ora iso arep cawe-cawe niku ora iso piye lek cawe-cawe. Wong sing mukon libal kulub bolak-balik ke ati niku Gusti Allah. Mula rasa gumun sing lanang welik kok sing wedok wangun kae rasa gumun. Allah masalah gawe klop. Padahal sing wedok wangun kae. Sing lanang malah ming cilik dhuwur merot-merot wah. Yes. Wantek wong liya weruh iki do grelengan ora sing wedok iki matane bideng lho. Ora iso direk kok ngono iki jan ora iso direk. Kadang kuwalik alah sing wedok iki tuwik. Yes. Pipine gembur-gembur. Gak sikile parises. Lha kok sing lanang gagah enum ganteng ya kurang luwe kaya aku. Sak karepku. Kasih ngomong aku cilah. Bener ra trimo yo nyomong lho kok. Anak ngombe wetang bacot ngiling goblo batu ya aku. Orang ngkoni ya sak karepmu. Guluwah kiri. Ayo nih sesuk nang lapangan balapan. Wana sidu. Lan anu melinteng. Karo melinteng manuk druk. Maksudnya nasidu niku berburu. Berburu lah kelasnya berburu kira warna-warna tak. Nek kelasnya jenengan zaman nom kan tetep melinteng. Bedil wong bebek. Diadaptasikan secara nyata ora trimo. Kita itu zaman nom berburune pelinteng.
Anak sing do didit, wong sing do turadit bedil terusan. Akhirnya ming carang kae. Terus golek karo tutuki tik-tik bler. Zaman biyen iki jan. Alami tenan ya. Kepolosane wong biyen iki jos banget kreatif. Isa-isane duwe dhewe karuke ra metu yo dong telane. Dong telane duntel-untel kok sogok buyer. Ratimo golek krikil sing pas bolongan. Ha kene pucuk pecah. Wah tenan nek biyen weruh luwing wis gaweke leri-lerian. Ngorodo. Wah nek wong biyen yakin. Nek wong brewu memang bedil. Bedil kuwi ra mbyeng-mbyeng. Sap es made in Jepang. Dil angin wis sap es made in Jepang. Sak murah-murah ya 6,5 juta. Nggo bedil ora tau keneng. Ya ora bedile motone sing kira jek iki. Ora tau keneng. Akhirnya ming didol. Tak dol le tuku 6 juta payu 5,5 juta. Tak nggo tuku Mio terus sesuk berburu le karo balapan. Waqalu lan do ngucap sapa dulur-dulure Nabi Yusuf lahu maring Nabi Yusuf. Iki nyeritake mukadimah lho. Gelembukane sedulur sadurunge ayat medun qalu ya abana. Sadurunge kuwi ki ana mukadimah, ana glembukan-glembukane dulur ning Nabi Yusuf. Nih. Mbasan wis cerak dikepung. Pokoke tenguk ning tengah lapangan kae. Ya apa-apa tidur kok. Astah jumbo barang tidur kok. Lah nek bocah seneng ameng astah jumbo, legio wah. Iya ana astah jumbo. Frozen orang dia frozen mentah ya frozen gini kok frozen dadak goreng kok ya kakang nih sing rada tengah sing kere kuwi ya melu ngepung ngono karo nukokke anu kuwi ming karo nukokke bakso tusuk kuwi mingen le tak tukokke bakso tusuk ming aran glembuk iki mula terus domong ngene le sop sal njaluk sapa sira abaka ing bapak ira ayur sila yen to nglepas sapa bapak ira ka ing sira mangana sartane kita. Dadi diglembuk dijak rembukan sing apik sesuk sore awake dhewe dolan ya le kowe omong karo bapak ngomong nek Pak aku arep dijak karo kakang-kakang jak dolan. Oh kowe omong ngono kuwi. Ya wangun kae omong. Kok nek ora oleh le muni pengine apa ditukokke. Pokoke diolehke dolan ya Pak ngono dimingi-mingi tak terus bocah dasare le ngrangek-ngrangek ora tenanan. Beda karo sing ngene iki mbok dimingi-mingi apa-apa. Kecuali
le ngiming-imingi kene iki modele ora kok sesuk tak tukokke bakso tusuk, sesuk tak tukokke salome ora nek iki. Nek model ngene iki angger wonge ning tangga langsung dibungoki, "Bu, iki sorlongan kok ana D100 ki ndek sapa ya?" Wah, mbok ora entar. Wangun ka. Bubar ceritane ngono bubar. Bubar le cerita ndaku wis entar. Terus aku nyapu sor mbangku kok ana 100. Mesti ngetigi wangun kae. Entar mula nek akon mulih garwa nalika ning terase wong ki aja kok ming diundang mulya buwe nek karo ngono kuwi ora digubris. Ming dinengke wae mingan. Lho, ngono kae yo. Jal rasakno nek ming ganggu wong dolan to manut. To biar ning nek le akon iki aku nyawa sor mbangkono di 100 ndek sapa ya wong mbok ora entar. Langsung mulih kok ya. Ya jelas nek sing iki nek sing ngomong kono ora percaya. Cetha ora percaya kene iki blas ora tau cecekel kok omong aneh-aneh. Ya ora bakal percaya kok ya cecekel ora 100. Nek sing ngomong kula mbahne percaya. Pisan didit ping pindhone lomo. Itu dipercaya. Nyanyo raketan mbasan metu dompete tipis kan. Gering jak ming 150 timbang 100. Anu ya te omong bapak ya te. Hati sal njaluka saka sa'ala iki sa'ala yas'alu sal sa'ala fi'il madhi yas'alu fi'il mudhari sal fi'il amar kowe njaluka izin ning bapak men bapak ki ngijini kowe metu dolan karo kita-kita. Jalur ceritane ngoten niku. Fasa'ala mongko njaluk sapa hu ing Nabi Yusuf wa tawafaqa lan njaluk sepakat sapa Nabi Yusuf Yakub ing Nabi Yakub. Akhirnya Nabi Yusuf matur ning ramane Nabi Yakub njaluk izin karo njaluk kesepakatan. Rama kula tak dolan kalih kakang-kakang kula ajeng jak bal-balan ning lapangan kalih jak golek manuk deruk berburu ngono lho maksude iki berburu ming kula kembangke ngeten nek lafat asli lah fanas tabiku mongko balapan sapa kita wanasidu lan berburu sapa kita niku sing kula maksud awake dhewe bal-balan iki fanas tabiku balapan wanasidu lan berburu niku melintang niku wow ming kula adaptasikan karo audiene audien ngeten iki kok nek modele berburu sing mewah-mewah ra ora kenal apa meneh jak berburu landak ora tekan. Ya ora tekan nek kanca panggang kae anggarane nawani. Rene bos aku oleh landak. Mbasan kula parani wah lha kok medhiyene teng Cernguah ngono. Lah kuwi iki piye le nyekel iki? Udu kita le nyekel kok ya wong berburu ngene iki paling ora nggawa asu papat Dadi sing kon nguyak kon ngepung ki asu buruan itu. Wah, engko terus ke pojok kae uncali debok. Dadi temancep. Terus wulu sing menculat ki engko ya iso temancep ning nek ora ana wulu sing menculat ngono ya.
Ngenangke ya parah tenan. Mula sing ngoyak asu-asu kuwi. Ora nek sing ngomong kula kaya wong asu tenan sih kanca panggang mriko iki selalu sok WA kula oleh pelandak bos. Jebul nang omah ya niku duwe asu 4 sok pendak dina nggo berburu landakne. Halal landak iki halal. Landak iki halal nggih. Pakanane telo, pakanane sayur-sayuran. Kayak iki ora, kayak iki kaya marmut lah, persis kaya marmut, suket-suketan karo telo iki. Nek landak halal. Ning nek wirok ya haram, gak malah wirok barang. Yo, gragas ngono wirok. Mula sesuk berburu le dijak njaluk izin neng bapakne oleh dilalai karo bapakne iki oleh. Ya wis ora apa-apa lah, terus jedul ayat niku kalu. Nek ngono aku tak omong karo bapak genti urut-urutane niki lho. Sejarahe ning ngene iki. Terus domong ro bapak. Lah terus piye rencanane? Ha sesuk. Lah iya kok ya. Sesuk lah saya nyumbang sih. Syariat nyumbang. Kula ya sesuk ya. Mula muga-muga tansah pinaringan istiqomah ling ngaji, dadi celengan ngamal saleh, kaparingan hidayah barokah rahmat, manfaati maidai dunya akhiratipun. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.